Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-muhtari wa ala alihi wa ashabihi al-ahyar. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من الذاكرين له كثيرا اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت واغفر لنا مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم أما بعد إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ولأصحابه وأزواجه وقر أجمعين شخص الحضرة من أربعة صحابة كامر وعثمان وعلي ونخص خاصة الحضرة سلطان الأولى إلا أسمعي ودرجين القدس الله سراه ونسخ أصرح الشيء والقوص عيب الوجه العارفين سليم سيول الأم الفاتحة لله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Dumateng para alim, para asatidz mul ghalib. Khususipun dumateng pengurus yayasan perwakilan Kabupaten Brebes lan ugi pengurus Yamatin Kabupaten Brebes. Sahibul hajat tawi sahibul bait. Para ikhwan lan ugi akhwat. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng ngaturaken syukur kita wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sebab nek wong ahli syukur niku ala to'ah wujude syukur netepi kebagusan niku syukure dipun tampi kecuali niku wong syukur wajib labete wong syukur niku ningali wonten Al-Qur'anul Karim la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid sing artosipun lamun tah padha syukur sapa sira saking nikmat kang diparingake maring kita mangka nikmate pantambah ora suda nikmat bentuk kenikmatan sehat sing rupi kenikmatan kala wau wujude alat taat sehat kanggo ibadah niku pantambah yen lagi sakit wong syukur sakite pan cepet waras Allahumma amin. Sedangkan syukur bentuk penggawe sing dipunaturaken kala wau bentuk jasad lan rohani ini wong nyukuri. Wong nyukuri bentuk banda. Wong duwe banda, bandane niku sing paring rezeki Allah. Aja ngaku-aku yen mone kesel-kesele dhewek aja. Kabeh diatur dening Gusti Allah. Sebab Qur'ane ngendika kul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu. Jare dai Gusti Allah ngendikane wa kul ngucap sira Muhammad inna rabbi yasutur rizqa ing sak temene pangeran. Pangeranku, pangeran kula, panjenengan sedaya niku yabsutur rizqa min ibadihi yaiku sing beberaken napa rezeki maring kawulane lan sing ngrupekaken
Jadi rezeki gampang sulite angele niku kabeh Allah. Niki diyakini. Mulane nek iso ngetap kehidupan kita masalah bab syukur pun janjine Allah kaya niku. Mboten usah ragu. Dadi saben Gusti Allah janji innallaha la yukhliful mi'ad ajaraku. Sebab Gusti Allah selawase dawuh mboten bakal nulayani maring janjine. Dadi wong nomor telu nyukuri oleh kula panjenengan paringin Allah sing rupa kewarasan. Rusa ing dalam oleh tanang Quran qad aflaha man zakka wong sing bakal entuk kebejan gelem nucekaken. Dadi sing dimaksud syukur membersihkan harta benda, membersihkan oleh kula panjenengan awake tenagane kanggo ngamal. Apapun si kula panjenengan tindakaken mboten bakal samar, sekecil apapun. Walaupun sasemutirang bakal kula panjenengan mirsani buktine ajaraku niki. Mulane ora usah ngenteni wong. Muncul dari hati di dalam oleh kula panjenengan berbuat kebagusan. Niki labete wong dikir iso tumindak kaya niku. Nah, nikulane omongane kene ing bab syukur nek dipun sampaikaken bukan bakal tek tapi perlu kula buka. Yen boten diarani wong syukur soal biasa. Boten. Bab niku wau Quran. Dadi nek kula genahaken kaya niku, wong wis ahli syukur efeke sebab dene dikire bener. Muncul mengko zikir bener kala wau seneng nyukuri apa bae sing Gusti Allah taala niku paringaken datang kita. Mulane Quran wonten ayat itu washkuruli pondo syukur ning ingsun wala takfurun aja dong ingkari sebab efeke wong sing ingkar nyepelekaken maring dawuh Allah niku iso dadi tekaning siksa. Siksa niku dunia ana siksa ning akhirat. Niku. Mulane kula panjenengan kudu bener-bener memahami. Dene sing jenenge siksa supaya jakeder. Dene sembayang kaldina nyong susah bae. Niku wong awam pengertiane niku kadang-kadang kepleset. Nah, sebab ngendikane pun Allah setiap apa basiti pun lampahi kula panjenengan enten maksud sing sae ning wong sing ana imane dalam ibadah niku syukur. Sebab syukur wau mengandung makna napa mawon istilah sing kula panjenengan lampahi imtihan ujian. Nah, mulane ajar aku. Tapi nek kula panjenengan sadari niku kula wau wong syukur. Allahu Akbar. Mboten enten tandingane wong sing ahli syukur. Enake ora lumrah. Mulane belajar kita zikir sing bener men muncul dadi wong sing ahli syukur. Oh ya niku. Yen wis kaya niku wong sebab zikire perintah Allah wau. Waskuruli wala takfurun. Dadi wong sing syukur aja ingkar. Yen wis dadi wong sing ahli zikir oleh maring Gusti Allah. Niku fadkuruni adkurkum. Dadi wong sing senang syukur eling maring Allah. Allah pan eling. Lah niku terus sing ayat waskuruli wala takfurun. Pada ahli syukur. Dadi anggar wong ahli zikir disebut adzakir. Dikenal oleh Allah. Yen wong wis ahli syukur disebut sebab asyakir. Tegese wong sing netepi maring kesyukurane. Niku loro-lorone Quran. Mulane ajaraku. Dadi intine nek kula panjenengan pengin dadi wong sing syukur terkenal dikenal dening Allah. Niku lah modale siji dibuka atine tentang tauhid. Yen langkan tauhid ora bakal. Sebab tauhid memberi sinar cahaya
praktek sinar cahaya neng Allah sing pun sifat wong mau mukmin iman muncul imane ketaatan ayo niku. Nah pun niki mukodimah tapi kadang-kadang ditinggal syukure ngomong tapi nyatane dipaham sehingga para mubaligh setiap dibuka badhe pidato badhe mulai pengajian niku lah ngatur ke syukur disit sebab prinsip ati dudu nggo pelengkape wong ngaji dudu kewajiban ngoten. Shalawatuki salam kita katurakan datang pepundhen Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kang mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya dipun akoni umate sebagai pengamal zikir lan pengajeng-ajeng supaya kula panjenengan pinaringan syafaatil uzma benjang wonten yaumil mahsyar Allahumma amin. Lah niki prinsip kula panjenengan belajar zikir sebab anak wong ngomong pan apa zikir lah niki zikir niku eling maring Gusti Allah emut emut maring Gusti Allah niku maksudnya emut maring sing gawe urip wis kaya niku uripe kita jamane urip-uripe dhewek enten sing gawe men eling mriku dadi yen wis kaya niku dadi wong eling rumangsa yen ana sing gawe wujude engko muncul sebab rumangsa yen wis kelingan enten sing gawe sinten niku Allah Gusti Allah niku sing pun sebat Al-Khaliq pencipta penguasa Rabbul Alamin kudu ngerti sifate Allah niku sing gawe kita ora ana pangeran sing kang disembah muncul keyakinan yen Allah niku pangeran sajagat ora mau menungsa tok sing diatur semut begitu miliat kehidupannya diatur oleh Allah hewan sing katon lan sing ora katon diatur dening Allah niki nek kula jelasaken oleh kula wong pengertiane dadi wong sing oleh kenal karo Allah niku lah ngoten sehingga kadang-kadang wong dianggap remeh wong kapan wis oleh anak imane wilayah wong niki wis mendapat keuntungan yang besar tapi jamane wis ngaku nyong oleh pitung alhamdulillah nyong iman tapi praktike kucang metok gerone ora lah niki susah maning kok lah kula panjenengan wau sing utama kebuka atine kula panjenengan diweruna marang wong sing nuduna bab iki. Maunen mboten paham. Oh iya ya nyong kur ngaku tok wong iman karo Islam tapi bling ngerti siapa sih itu. Niki mboten saben wong. Sehingga wonten setunggaling kitab ngendikan Allah Azza wa Jalla yuhibbul muttaqin. Muhsini wassabiri. Gusti Allah iku demen maring wong takwa. Siji. Takwa niku napa? Wong sing didemeni dening Allah cirine. Wong takwa niku alamat wong sing pan oleh nilai kualitas disenengi dening Allah pun sebab bahasa Qur'ane aulia. Wong dibuka tentang ketakwaane wis mampu iku wong dinilai dening Allah wong sing dadi kekasih dadi tanggungane Allah. Niku. Nomor loro wong sing muksin bagus sakwise iku wong aku dituga atine tentang Gusti Allah sing ana nang atine niki wong mau lajeng Allah main pitulung maring wong iye sing miki dituduna siapa itu yang dicintai Allah siji wong takwa loro wong sing muksin muksin niku ukurane iman kuat men imane kuat wau jerone kudu ana takila goe nomor 3 mau wong sing muksinin wong sing bagus sing bagus niku lah dinilai dening Allah wong sing kelompoke dadi aulia lah niku sing pun sebat ada ang Al-Qur'an ngendikna inna aulia Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun
sing diarani wali kekasih Allah niku wonge urip kandhane ora tau wedi, lorone ora tau susah. Yen ukuran wali kaya niku saben wong kula kula raosaken saben dina wedi mboten sampean. Lho kok nangel takon kaya kowe apa? Orang yang tahu tak wedi jare sapa anger wedi duwit-duwite akeh ilang wedi beli. Yarane wedi duwite ilang. Pun nyong pantakon panjenengan iki ning susah gal dina apa ora tahu susah? Pripun? Esih susah? Niki kula nerangaken lelakon lelampahane manungsa umumi. Lah jawabane primen? Nah niki teng mriki kula mangke padhe mat. Dadi perkala roro, dadi wali ora tahu wedi, sedangkan kita wedi duwite ilang. Wedi mati sih mati, wedi beli ning mati sampe. Wedi? Lah kemawon riwayat sing nang kuburan. Ya, mulane kok tak singgung. Primen wong urip men dadi uripe aja bingung. Bingung pemen ora wong nyong ya ora bingung. Iya, anger ora duit bingung beli sih. Berarti anger duit akeh ora bingung ya. Malah wali. Durung nyekel duit ora bingung, barang duit akeh kejer. Bener mboten? Guys, sing dadi wong duit akeh. Barang duit akeh pan gua apa ya? Kejer. Bingung, mulai nek niku primen duit akeh ora tau bingung, duit langka ya ora bingung, hebat. Wis bisa kaya kowe? Dereng. Oh gampang kok. Duit akeh tenang, duit langka tenang, ajur angel-angel nang endi? Niki sih lelakon kita membahayakan delenge ta omongane niki biasa, ora biasa. Kalau pantakon, duit akeh iki jare sampean ora bingung, malah tambah bingung. Ayo niku, niku lah wonten ngaji kuliah subuh ceritane kang ngene pit. Lah sanjang kali kula badung akan endah bisa kula mingguane ajek jan hotel terus. Terus piye maksud e? Endah bisa tuku motor wis anggere jalan podol apa? Podol jalan. Ya wis pokoke ora apik apa anggere jalan. Dene mboten hotel. Dengan cerita ngomong orang suwe telung wulan tuku motor. Barang wis tuku motor ceritane duitnya kurang. Kira-kira 2 juta oleh motor gane 5 juta. Ya separuh deh wek orangnya orang kurang. Mangga wakman ngge terus terang naon. Kula ngomong si wadon. Yen tenyong bisa ngaji kuliah subuh. Ajang hotel tolikon kon bonceng ya. Nyong bonceng anger ngangone pit hotel ora kuat. Antep kon lemusi. Ya wis Pak, lah kalunge didolo. Dolo ngadol kalung. Lah kur 3000 tok kok gede. 3 juta, 5 juta duit itu. Oh ya wis, tapi nyong bonceng ya. Ya bonceng. Toko ring kesewa ngomong barang wis toko motor. Nacak kok pertama diboncengna, pindho boncengna. Barang wis oleh 2 wulan. Tuku motor. Lah kok takon, ke wong pirang-pirang minggu ora katon-katon ning ngendi? Lah benar sing wadon mangkat. Pan wadul kaya ora enak isin nyong takon, primen sampean bonceng karo sapa? Ora karo bapane sing lanang. Wong angsal pitung dinten mboten wangsul. Ngosok jawab. Sana ora bali. Nggih duwe pripun? Lah nyong pantakon, ibu-ibu ana boleh sih. Tapi didowo wadon kene. Ki miki lagi panadol motor, lagi ngotel, sing wadon kemelasan. Wis kuat tuku motor. Barang wis tuku motor, mau nenggal dina rak-rok nang omah bae, barang duwe motor saminggu ora bali. Jare sampean priben, Pak? Seneng apa bingung? Ya pupung sing wadon ora mangkat. Eh, sampean ngaji diweleh. Ah ngene tak langkah wong kaya aku. Enten wonten sing mboten wonten, Bu? Wonten. Langkah lah. Yen ning Tegal ana wong kaya aku.
mulane niki kula perlu tak pecahkan menjadikan penenangan ati. Sebab apa niku wau sing kula aturaken sing dadekna ora tenang mung masalah atine tok. Apapun nek kula pengen pikir sebab dene wau ngresula barang wis lakon sebab mau ilang taufite. Dadi ngrubah sikap. Mulane yen kepengin tenang sing mengamankan kehidupan kula panjenengan namung siji iman wis kesimpulane ngoten. Yen imane wis goyang was bingung teka. Wah, lho kan kaya yang bisa aja kaya niku. Wong sing gawe tenang apa ora niku dudu sapa-sapa. Gusti Allah. Mulane kenalilah dulu Allah. Sawise dikenali niku panjenengan diyakini. Nah niku nggo nuduh namen panjenengan uripe bisa tenang wau nang setunggaling kitab ngendina kaya niku sing disenali sapa? Wau Allahu azza wa jalla yuhibbul muttaqin al muhsinin as sabirin. Lau kana khatirun sahih araftahum. Lah niku yen kon atine ana sinyal tertarik maring kehidupan sing kaya niku nyong kepeng golek wong sing bisa nuduna uripe ora kaya kowe pimen ya ora rungsep nyong pantakon sampai uripe rungsep boten. Alhamdulillah rungsep boten berarti ora rungsep. Alhamdulillah bingung boten atine. Wis perkara loro mau dadi wong sing nang Quran disebut ora tenang sebab uripe sing weden. Weden duwite langka. Kaya niku. Wis kaya niku dadi wong wis wedi. Ya, wonge mana la kaupun ora tau di, tapi si wedi bae wedi kelangan duit. Yang sanun susah. Lah nyong pantapon, sampeyan sing susah apa wis seneng dadi wong urip? Wis jujur bae, wis tau seneng sajrone urip boten? Durung lho. Lho kan seneng umur 20 tahun urung tau seneng. Seneng jare sampeyan tau tapi menyelak pengantin anyar. Orang wis kaya kowe malah saiki rungsep sukaran terus. Lah nyong pantakon yen kampen lagi pengantin anyar berarti waktune sampean seneng waktu kowe. Lah saiki isi kaya kowe belih. Mboten. Gangguan arane kowe. Maune nek jam bojo dadi ora susu. Iki lebene guyu-guyu wae sih. Niku dadi sing disuwun sing jenenge tenang ngale Quran kala wau pun sebat siapa itu ngendikane innalladzina amanu nalikane wau sing padha ngaku iman sumastaqomu banjur oleh ngaku iman qulu rabbunallahu sumastaqomu padha ngucap oleh nyong ngaku wong iman sing oleh ngaku iman dirawat imane. Jaminnya Allah ala wala takhafu ana raja wedi urip wala takhzanu ana jam susah tak jamin kon anger pancen imane bener wae Quran. Lah mulane kula takon wau yen kepengin urip tenang siji jawabane Allah imane dijejegaken. Lah wis oh niku tak kula kepengin ya wis yen wis kepengin saiki dibuktekna. Imane esi goyang apa korsine rempak? Ki kula takon jawab e lho. Imane goyang ana angin ngalor-ngalor, ana angin ngidul barang nang nang Brebes ta, iman barang ning Jakarta. Ki iman nang Jakarta karo nang Brebes padha beliarane. Ah. Niku imane ora terpengaruh lingkungan. Baik nang tinggon tetap lah niki sing dimot sumastaqobo dadi terpengaruh oleh duit. Iya dadi kula wae sanjang dadi wong imane
jejeg kowe duwite langka apa ana tetap tenang. Waras apa sakit tenang ora tau susah. Sampean ora ngandel. Sampean ngandel beli kula ngomong menisa wong sakit susah. Lho kalau sakit anger wali mboten. Susah senang. Sebab menurut penanggih wong ahli hakikat, orang ketika diuji susah, seorang wali apa wong iman itu wali taat maring Allah anak. Kowe rampat dan suguhan yang paling enak. Sampeyan wis bisa kaya kowe. Dhuwur. Dadi wong ketika wis makom koyo niku dikasihi anger dadi wong dicoba nang wong liya penyengit tenan tapi sampean ora sengit. Alhamdulillah. Wes. Nyong matakon sing pengantin anyar dicokot dening sing wadon. Jare sampean diganyami sing wadon apa ora? Malah primen. Berarti sampean salah ngomong-ngomong wong sakit susah. Pengantin anyar meringis-meringis. Kita emen guyu mikir ngantuk, kur nggo tambahan wong ngaji. Pangon ngaji sing lempungan ben biasane kaya ngantuk lelet. Tapi barang kandung kaya yang guyu-guyu. Ya menung salumrah. Lah metode nih wong dakwah kadang-kadang diselingi. Kur kaya kita. Ya. Oh. Jadi ketika orang seorang yang sudah tenang hidupnya sakit guyu. Lho kan sampean balik kota kon iya ya bu bener pengajian mau mesti saya kuwi. Oh. Yen wis terjadi prosesi niku sampean kaya niku mulane tenang sakit tenang tidak kaya tenang. Mboten terpengaruh. Niku namine wong sing oleh urip ditanggung dening Allah wau. Qalu rabbunallahu sumastaqomu. Wong sing ngucap pangerane ingsun Allah jejeg. Dadine terganggu sebab imane terpengaruh oleh liyane. Dite langkah bingung. Barang duit aku malah tambah bingung. Niki jari Quran. Yen wis kaya kowe dijanjekna maka yang diatur yang dipikirkan lebih utama niku ningali dawuh Quran kala wau jaga dirawat men dadi wong sing senang uripe. Sumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu walla taqafu walla tahzanu. Yen wis kaya niku uripe iso tenang Allah sing janji. Yen kon wis jejeg ngrawate iman maka Allah wau dawene maling malaikat ke mari wong sing aku iman rawaten. Wah, mulai anak nama malaikat sing jenis oleh Gusti Allah sing panjaga maring wong mau ana petugas. Lah, perjalanan sing koyo niku dipun lampahi para wong sing belajar zikir. Ceritane ana wong belajar zikir wong wadon, arane Robi'ah al-Adawiyah, wong wadon. Begitu dia belajar zikir gurune Syekh Hasan Basri. Yang istri namine Robi'ah al-Adawiyah niki belajar zikir MN uripe tenang sebab rungsep. Asale niku ngantos tua mboten kawin Bu Robi'ah tapi terkenal waliyat wali wadon. Ceritane wonge ayu nemen. Bingung kae takor kae seneng. Lah kowe bingung. Ya nyong bisa nggih pan milih kaya ndapat rungsep. Lah niku barang kaya niku dadi wis angel men carane kepribet tekane siji te kiai lagi didoakan kono men aja rungsep. Pakan wong takon rentengan pan milih ndi takon kiai ini lah niku ketemu Syekh Hasan Basri. Ya pan milih kaya mung sayang primasi macam-macam. Jadi orang tenang, sebab kepengin ini dua wong lanang sing tanggung jawab uripe dunia karo akhirat. Orang dunia netok akhirat. Lagi-lagi golek wong kuwe ora oleh-oleh. Sampai suatu saat sampai ana wali. Wong tak wali kawangel teman wali ne wah. Wis hebat iku. Pedami genyong jare ana siji calon. Wong e kiye are robek takon. Barang takon maring Robi'ah bapane nemoni Robi'ah takone Robi'ah
ke ana wong takon kepengin merukon kira-kira pribe. Oh nggih Pak, nemoni. Ya nyong jaluk udangan syarat yen sampean seneng karo nyong. Primen syaratnya kira-kira kiat boten. Wis siapa panjaluk motor mabur tak tuku kono. Kalang-kalang boten boten angel. Siji kula pantakon kira-kira yen bisa bisa nyanggupi sing tak takokna telu tok. Ayo wis panjaluk apa? Siap. Waline hebat. Takon siji, ayo apa ngomong? Mas, kira-kira kula besok matine kapan? Robi'ah takone kowe. Matine kapan? Ya ora ngerti. Ya wis aja ngamarnya. Ya kira-kira ana wong wadon kene sing kaya kowe boleh. Langka. Ya. Wis bukan ana sing kuat, ya. Nomor siji beli weruh boten jawab. Ya wis ora ngerti mana apa ora. Nyong besok we ibarate matine kamra weruh. Nyong matine gawe iman ora. Ya ora ngerti jawab. Nganti tiga kali pertanyaan. Dadi pertanyaan satu ora bisa jawab, kedua ora bisa jawab. Niku kabeh ditolak. Niki rope mulane nganti suwe anger pantakon syaratte telu. Lah niku beliran jawab. Nganti dadi siji rewali diuji. Niki proses kehidupan. Wong kepengin bener rupi-rupi. Lah niki sing kula isyarat dalam pengertian kehidupan anak siji wong sing kaya ya. Lah kok nggih nganti semono dadi persyaratte suka menyang ora dadi. Tapi hebate sing teng mriku. Dunyane diraksa dening sapa Allah. Suatu saat wong sing pinten-pinten kabeh niku ditolaki Allah nuduna. Oh iya. Ora duwe keluarga tapi apa bae anak dicukupi dening Allah. Wah, niki sing jenenge wong sing milih kehidupan pilihane kaya niku wae. Tapi wong umume mboten kaya niku. Angen nuturti maring karo hawa nafsune seneng. Aya kowe urip seneng. Tapi nuruti aturane Allah melarati. Niku katae wong penghuni jaman sekarang kaya niku. Mulane saiki dakwah yen kepengin jawaban urip sing tenang berikan para dai. Sing oleh nerangna harus realistis, masuk akal dan benar-benar makul. Kaya niku. Baik ditijo ilmiahnya maupun dalil nakliyah. Kowe teknisi kaya niku. Begitu wis paham, dia itu talqin pada Hasan Basri. Robi'ah Ladawiyah. Lah yen kula gambaraken secara fisik, lah kita wong lanang ketinggalan. Kala karo suatu saat Syekh Hasan Basri nguji karo muridé, mertamu panulan puasa. Sepira kon dadi oleh belajar zikir karo nyong. Apa wis makmume tingkat pira baik maqamatu zikri maupun maqamu tarik tingkatan zikir karo tingkatan ning tarekat kon wis kelas pira gampangane kasare kaya niku wan barang tegas salam Hasan Basri kali rencang murid pendampinge nggu mertamu barang wayahe wulan puasa piyambake niku disukui sugiye sing samono tapi mboten nate toma karo wong wis kaya niku ora dikatokna sebab apa sebab niku wong sing mulia dimulyakne Allah ora tau ngaku sugi ngaku nek niku pancen ya wong apes sing sugi mung panjenengan piyambak Gusti Robiah kehidupannya keyakinannya gitu. Barang wis kurang 5 menit pan buka ana wong jaluk. Niki simpan go siap buka karo pan go sahur. Niku piyambake niku disuwun wong diwekna. Lah Hasan Basri disurune ngomong. Lah kon buka kurang 5 menit. Bisane diwekna wong. Lho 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 lho. Panjenengan niku kan nek ngaos
kula pirengaken kula mutemo. Nek Gusto panjenengan ngendikane kula mutemo. Niku dawuhe jawabe Robiah kaya niku. Siprimen. Ngendikane panjenengan menurut Gusti Allah janji, man amila sholihan min dzakarin au unsa wa huwa mu'min falahu asru amsalia. Man jaa bil hasanati falahu asru amsalia. Dikapan ana wong lanang apa wadon, ya. Tole nglakoni kebagusan siji. Maka kebagusan mau pan dibales dening Allah 10 lipatan. Jeneng ayo lan iki kula yakinna maring Allah. Lho ya kaya kono kan. Ayo niku. Niku gurune didumoni lagi groboi kon bisa kaya kowe terus ngati beli ketehne sing kok ujiane wong melu belajar dikir kaya niku. Lah diwelen yo ya wis. Ceritanya wis barang diwakil aku nalai menit piyambake jawabe kaya mboten dialoge dereng suwe mene pirang menit ana wong gawa roti ayo niku roti sing roti mau digoleti ketemune Robiah niku diparingaken. Nah sing akhire barang wis diwakil rotine sing gawa niku malaikat gawa roti. Lah niku wau sedekah rupa roti piyambeke diwekena. Ya akhirnya barang diwekena Hasan Basine ngomong wong pan kebuka lah ngandelen ing Quran. Yen Gusti Allah nyok sedekah siji Allah lepon aku sedekah rong piring ning tamune. Barang wis diwekena tamune. Niku ora suwe ana malaikat gawa loro 20. Tapi digawa monggo lulas barang wis ditramat jeneng lulas iki Bu ya wong sing ngrikan ora ya berarti dudu Robiah nya mboten takon mriku mboten wonten nami tiyang Robiah namung panjenengan ya anger nyong Robiah sing dikarepna sampean rotine kudune 20 sebab nyong sedekah rong piring yen nang wong iki janjine Gusti Allah kan ora mungkin wirang wong iki pun dene kok balik maning wong iki tak suka kapan ditolak bisane ditolak niki 18 nyong tak perintah 20 dene 18 ical kali dan dipangan. Ayo kati pepeke niku wong kurang loro bae Robiah ngerti. Ngerti. Mulane niku dadi yen wong panjaga ngrawat maring manusane sing iso jejeg imane sebab ning Qur'ane ngandele temenan loyalitas tinggi dirawat iku. Kebutuhane jam pira bae esi tetep dijaga. Dengan cara zikir aja mone lokeng kaya nyong aja. Robiah ke dudu anak yang kiai wong biasa Robiah dewek yang mumungan gurune ning Hasan Basri dudu ulama abai lajeng niku Robiah dudu punyai kok si perawat niku dadi niku lupa jangan ningali Quran sing kaya niku pan dirawat dijaga. Nah bon. Quran sebaliknya wong sing nyepelekna maring Gusti Allah. Wah, rungsep. Ana nang Quran dicatet niki. Wa man a'rada an dzikri, sapa wong sing enggan aras-arasen oleh eling maring Gusti Allah sing gawe urip karo maring rezeki. Fa inna lahu maka satemene iku wong sing ra aras-arasen, ngremehna ora gelem zikir. Wong mau aqrotu an fa inna lahu ma'isyatan dunga. Gusti Allah jawab, wong mau bakal rupuk uripe. Waduh medhe. Dadi yen ayat iki kula panjenengan pahami, kula taken sampean si rupuk wis siji tok kuncine ora eling sampean ing pangeran. Sing dawuh Quran kula pun menterjemahkan mawon. Tulis, mulane kula ngomong, tulisane nang Quran
waman a'rodo an dzikri fa innalahu ma'isyatan dongga. Sapa wong sing aras-arasen ora gelem lebih dari itu wegah aras-arasen eling mari Gusti Allah yaiku zikir kalimat thayyibah ma'isyatan penguripane dongga maknane rupek mulane kula wau katakan ese rupek zikir niki omongan Quran mung diwaca nang umat golek tinggo kiai-kiai sebab wong apa dadine ragu anggur ora diluru lha niki muncul wong pan rusak iman niku sasaran utama bagi setan yen sembayang kenteng ibadah kenteng ora wong ibadah kenteng bisa ora diterima ora syukur setan. Ana wong maksiat ora wis karuan. Ana wong katone taat tapi setan bleh. Sembayang kenteng urung dijamin sembayange karena iman. Mulane ilmu ning setan kudu ngerti. Sing justru wedi niki ning wong sing ana imane setan. Pripun? Dadi wong sembayang wong anger ana imane ora usah bingung sampean. Pun. Dadi wong iman niku lugune sembayang karena diperintah. Kok dasare diperintah ning sing disi. Pangerane ya otomatis. Tapi ana wong sing ora karena pangeran, mbayange kenteng ana maksud liya. Niku maksude kaya niku. Mulane setan sasarane goleki mari wong sing imane iso rusak, sing imane kuat ora bakal digoleki malah wedi. Justru iman kuat orang marah setan. Niku ngoten. Dadi sing jenenge setan sing diwedeni nang dunya menungsa musuh yang setan, tapi musuh yang setan setan ning menungsa dianggap musuh. Paling diwedeni sing menungsa ana la ilaha illallah. Niki Quran. Dadi mulane kepengin diraksa kula panjenengan wonten ing dalam dawuh Kanjeng Nabi lan ing andalah hadis qudsi. Dawuh Gusti Allah niku dirawat, sing dirawat roe nganggo kalimat tauhid. Antara lain tauhid sing dipun anggap dening Allah oleh dirawat dijaga sing tauhid terus jero. Kaya niku. Mulane ana siji dawuh nang Quran karo hadis. Endi kapan wong kepengin ora diparepi wedening setan kowe oleh zikir sing bener zikir sing bener jabane ya zikir jerone zikir kaya niku sehingga ketika praktek bisa kaya niki lha niki wong diwedeni kaya niku diwedeni dening setan sebab Kanjeng Nabi dawuh adnu sayatinakum ila ilaha illallah kon murak ngusir gawe wedi amang-amange maring setan nganggo la ilallah sebab apa sebab la ilaha illallah iku muwahid dianggep wong sing muwahid nyuwijekna maring Allah iku naru lil sayatin. Ketika orang zikir dibarengi karo roe zikir, jabane la ilaha illallah jare apano? Wong sing diwedeni setan. Cangkeme ya illallah, jerone ya la ilaha illallah. Acan jabane la ilaha illallah jerone liyane aja. Lah ki setan ora wani marep. Kuwi maksude hadis adnu sayatinakum bila ilallah. Lah niki wis diwedeni. Mulane kula panjenengan wau patosi di tempate ayo supaya iso nuduhaken urip sing tenang dijamin uripe dening Allah. Nah Allah wau tanggange summa tatanazzalu alaihimul malaikatu wala takhofu sampaikan malaikat kaya maring wong sing lagi padha kaya kowe susah tapi wong mau zikir sampaikan ana jawedi tole aja susah qulu rabbuna allah subhanahu wa taala alim malik ta'ala tawwal sanu niku allah taala ngaturi berita ning malaikat kon temurun main kabar sinyal lan niki wong muncul sing jero sing ana kalimat thayyibah arane khatir lah kowe khatir muncul
muncul ketika dia zikirnya beritanya itu wala taqabu wala taksanu. Pepraktek nang wong belajar zikir engkau muncul itu kayak Kanjeng Nabi Malaikat Jibril tegak. Tapi hari kita khotir pendidikan rohani tarbiyatur ruh yang didawakan nang Quran wa nafsi wa ma sawwa bala ma bujur wa taqwa niki komunikatif terus karo Gusti Allah wong sing ahli zikir kaya ku ilmu ning kok. Tapi syarat untuk seperti itu ana syarat apa wal akhdu lan oleh gore di guru sing bisa nuduna dalan wong mau sinyale apik apa ora niku wujude sing kaya apa lha niki wal akhdu an sayyidin sahihun ngalap guru sing sae bener wal arifum billah lan wong sing ahli ma'rifat maring Allah niku kaya niku wis kaya niku golek maring wong sing kaya niku arifum billah wis kaya niku ma'dzunun diizinkan oleh guru sebelumnya. Lah niki wong wis mau wis ahli arif sehe bener dapat izin. Lah niku lah wong sing disebut wong sing nuduhaken wong niku. Lah niki wau teng ngendikane teng kitab Gusti Allah nuduhnya sinyal kae lho. Pikaya kowe. Tapi yang durung ketutup niki wong ora bakal dikenal. Lah kowe wong arif tahu. Lah praktek kok dituduhna ketemu baru diketemukan oleh orang yang mau bertunjuk. Nah, ketika berjumpa tertarik rohaninya sehingga dia melakukan pernyataan kula kepengin dipunajari primen ilmu. Ngoten. Lah niki wong maupun sebab sing wis kebuka atine. Lah niki sejarahe kaya niku. Wong mencarikan guru niku muncul dari keinginan dan nanti Allah memberitahu. Maune nurung talqin tapi Allah taala sing nuduna. Oh ya niku. Arab tahu dikenalaken. Mulai wate wong, mulai wate impen sebab kula ngomong kaya niku realitas. Enten wong badhe talqin teng kula niku lewat mimpi. Bolak-balik ketemu. Bocah SNO. Usahane niku pringbet nang Kalimantan. Niku begitu suatu saat datang orang takon mulai pantalkin niku kula bolak-balik ping lima luwih dipeseni ngimpi kaya ini maksudnya golet nganti alamate nganti arane nganti potone katon nang angen-angen ora ilang-ilang sehingga wedinen ngomong karo wong tua golet kon bolak-balik kaya kon bayang ora apa maning kon jare wong tuane kon kan dodole luwo ado pirang-pirang wis wong ado dikuatirna wong tua golek are ketemu cerita lha niki wong sing nuduna dudu wong akhire malah piyang beken iku saniki wah dadi kentenge ora lumrah wah bon niku antara lain dadi engko cara wau arep tahum wis kaya niku dadi wa'ab demene wis kaya kowe tuwa sahib tau dadi kanca raket ora mung saiki nganti tekan akhir lah niki sing kula terusaken wau nang mana dikenalna wis kaya kowe demen terus dadi astaghfirullah kanca raket lah kowe bisa wis diakoni hadza ibadini Allah lantaran dituduhna wong sing diakoni murid lagi mau antara lain nang manakib lah ning ngurae ke wong piye sebab dere ati oleh sinyal talqin muride gurune ta urung mesti dadi muride guru gurune tutu durung mesti mari Kanjeng Syekh. Jadi bisa jadi niku wong engko gurune sing dikatokna Kanjeng Syekh tapi asal usule niku lagi nganti tekan ngakhirat nang kuburan masale wau laisa ala ala dzik ahli dzikri ora ana wong sing ahli dzikri la ilaha illallah. Oh ya niku waksha fi kuburihim
Dadi wong sing mau ora wedi besok nang kuburan. Tenang. Aya niku. Dadi wong sing nang kuburan ora tau wedi wis kaya penang yaumil mahsyar ora bakal diwehi weden siksa. Niku. Niku janjine Kanjeng Nabi wong kapan sing tekaning akhirat termasuk prosese sadurunge kiamat nang kuburan alam barzah. Dadi iki panjenengan sawise nang alam arwah, nang alam kandutan iki anak alam sing diarani alam dunia. Lah niki tempat ujiane nggo ngukur wong sing bagus karo sing ora iki nang kene. Yen wis watese umure mati tekan kula nafsi taikul maut, lah niku engko wis mati anak alam sejen. Proses wong urip kowe kaya kowe. Arane alam barzah. Lah niki engko anak alam maning diarani alam akhirat. Kese alam barzah. Dadi alam barzah engko ana teka dina kiamat. Lah kowe benek kiamat sak mestine. Lah niku sing ora ana dina maning wis pol-polan langgeng. Ya mulbako daerah desa sing langgeng barang wis niku nang nang alam barzah prosese wong sing ana iman muride Kanjeng Syekh. Nalika ada pertanyaan mungkar nakir takoni sapa pangeranmu kaya niku wau ya diakoni sapa agama apa agamamu nganti tekan kaya niku malaikat bingung sebab dijawab nyong orang arti kowe takone sampean ngartine Qur Abdul Qadir sing tak kenal karo sing tak senengi ya siksa takon sapa pangeranmu Abdul Qadir jengkel nganti lapor ning ngersane Allah siksa begitu wis perintah panti siksa roe Kanjeng Syekh medun mungkin akhir ya wong aja disiksa ke muridnya yang main aja bingung sampean lo kan aja mene lo kan sebab ana dalile mau siji jawabe wong ora panemone susah tegese ditakoni engko sing jawab Kanjeng Syekh dalile hadis mau sebab apa wong sing kaya niku roe digawa mati sebab artine urip oleh zikir lisane dibarengi rasa. Lagi bisa jasate walaupun jasate lesane wis ora bisa ngomong tapi roe tetep ngomong niku masalahe. Lah wong sing diakoni murid niki talkine ning Kanjeng Syekh niki sebab kaya niku. Lah niku bisa digawa mati sebab talkin gurune Kanjeng Syekh. Sebab kuwi mene rong dina asale wong Buddha niku wong mau durung sempat ngaji tauhid la wujud kita kok durung ngaji kowe dadi dijawab sapa ngaram sapa agamamu sapa nabimu durung bisa kaya niku dadi ngartine Abdul Qadir tok durung sempat ngaji jawab Abdul Qadir durung sempat ngaji kaya kowe tapi yen kon pantang kon takone ning nyong. Oh, ngetakon sampean ta nyong ora bisa. Kaya kowe. Yen pantakon apa? Nyerah. Lah ana feeling sing Gusti Allah wis anger kono ngaku murid Abdul Qadir wis bebas. Sampean aja bingung. Bisa ne? Iya. Sebab bali diulang oleh lelotok ngerti lelotok si Abdul Qadir. Dadi ditalkin diajari nganti roe bisa niku ora paham. Wong tangkone Umar merobrogah ya ngerti robrogah si sapa ora belajar ayo sebab niku wong Baghdad dadi ora bisa ngerti ora ngerti kaya sampean wong Brebes takone merobrogah manro tutup rokan tukang cukur barang toko mono ora buka ditakoni nang kuburan roco manro buka manro ora buka ora buka nyukur jawab takang Jibril manro tutup ya digebuk kok. Lah kowe boleh ngerti tapi jujur niku mulane niku waktu macak men digawa mana dasare mau hadis kaya niku dadine kaya niku sebabe Gusti Allah ngijanji
sapa wonge sing oleh bener-bener kaya niku ana lelo jerone. Teknis men jerone ana lelo kudu duwe guru. Nggo guru nuduh dalane kaya niki antara lain. Siji tekan kuburan dijaga dirawat wong mukmin dening Allah. Dengan seizin Allah. Wis kaya dirawat nang dunyane. Wah, sipan apa maneh? Wangar wong aku bener-bener Islame, niku kudu disadari. Liane kepeng slamet dunya lan akhirate langan nang dunyane slamet. Niku tegese wong sing trimana imane. Nah, niki nek ngate asopo lebab niki durung pangeran praga. Nuwun sewu dadi gambaran ringkes mawon. Dadine mau nang manakip ana ilmiah mangke niki diajak bingung. Terus sampean kok ngomong nyongkon, ya ora sampean wis lawas. Lahir bedada, ini jawab ini yang orang ngerti ya Allah. Wis paham, mboten bingung? Yang pada dikai, bayi muridnya sing. Oh ya orang, sampai tau orang. Yang kepingin kaya gue, engkau lancar. Sampai mati, siji. Sampai men lancar. Lailallah dijawab. Wa Allah main ngobori. Sebab wau janji ni Kanjeng Nabi. Wala yaksha fi kuburihim ora tauti ayo niku wis koyo niku insyaallah nang yaumil akhir gagahe nemen lha ngasih wani bendera mlaku wong mlaku mati tapi sebab niku wau nang sejarahe lahire dawuh Kanjeng Nabi sing tekan roh niku ta ora rusak sing rusak awake. Dadi yen roe panjenengan macane bener lho, kowe wis ana merek nang jero tulisan la. Sese ilaha ilahane nang awak illallah awak. Dadi la ilallah niku roe wong nang amplop nang roh. Dadi digawati. Lah niki katole maca kaya niku wau sebab roh niku abadi. Kaya niku tasiru qulubuhum anwar. Ketika zikir dirasakan cahaya ni urip wa hadhihi utawi iki kalimat la ilallah sing ana cahaya ni niku wau anwaru hayatun urip abadi ya abadi. Jadi saya iki anggere zikire bener ya ana roh ana la ilallah. Mulane sampean bayong Amerika setan tok kowe wedi wis aja kuwatir. Sampai pada ni orang Indonesia pandu duit Amerika jauh betul dengan orang setan tok setan muda. Dijaga dengan Allah sebab anak lelai lelai setan muda. Nah, niko mugi mugi niki dipun perhatikan bagi sing wis talqin niku dirawat ilmu ni anti kudu nganggo ilmu. Muga muga Allah Taala pengajian aja keloberan yang guru sakit nindakan lan temurune napa sing nang Quran dijanjekaken yaiku wong sang dicukupi kehidupane lan matine dijaga husnul khotimah. Amin wallahul muwaffiq laka min thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli Nabiyil Hasimi Muhammadi wa ala alihi wa sallim taslim.